ramai ning lampu merah ya. Selamat tahun. Alhamdulillah nggih kula diparingi sedekah sesuk mugi panjenengan kula dongake mugi-mugi rezekine kathah, bojone kathah, diparingi anak sing kathah, saged bimbing keluargane mungkin sampeyan nek wis cepet kena dijaluki ngombe. Alhamdulillah. Abot-abote wong golek pangan ning ngene iki lho Mbah, aku ki sapa ngerti engko iso nemu dhuwit ning rata-rata. Ratan sasak kok ngono. Nyanyono lewat jalur duit semawane. Eh. Ayo wis. Ojo ngalor ta njaluk dhuwit. Anu Mas. Kesehatan. Iya, penolong kerjaan. Tak sih. Aku ini. Kesehatan kan kurang. Yo, kuat. Kena ngocek kena kok. Kesehatan lo, kesehatan lo. Oh, kuat lagi kena. Besar. Tahu kita. Tak tahu deh kuat lo. Yo, kesehatan. Kurang deh. Deh, nek Norman. Rene. Hanya sudah duwe kok manyung becak lah kok. Lho, deh. Aku ngamen iki lho. Yo ngamen ta. Tapi apa yang terang? Rojae, rojae, monggo sing sami nyidam. Sing lekasan. Wih, nenek cegatan. Kene. Ora nek nyidam wis sah iki apa durak gawean apa piye kok. Mbah. Iya, Le. Rupani, Le. Tahun baru dan bahagia. Selamat tahun baru dan sejahtera. Semoga bahagia dan panjang masa. Semoga bahagia selama-lamanya. Tahun baru. Tahun baru, tahun baru. Aduh, bar iki wong aku. Eh. Halo, silok dengan telon. Ya. Ini yang jajan kok hati-hati wae. Hati-hati gitu. Aduh, balik teh di telon teh hati-hati. Hati-hati. Selamat tahun baru dan bahagia. Selamat tahun baru dan sejahtera. Semoga bahagia. Semoga bahagia selama-lamanya. Tahun baru, tahun
semoga damai selamanya. Nah itu aku kan bisa mesuan. Jangan manis. Monggo kula aturi mampir tuku rujak. Selamat tahun baru dan bahagia. Nah, soteng lho gak mau kupani borak itu, gak mau kupani. Bentar sanggup. Buyang guyu tampung. Nanti kataan kan ya? Dari nih. Akan nyanyi. Besok nyanyi ki. Aku tak pernah cara apa lo di dunia terlalu. Ana tenan cegatan. Hati-hati lo, ana cegatan, entek jam kae lagi ngono. Berarti lagian. Oh, iso. Lagian. Digocak lo, digocaki wonge ngono ndelik ning ngampe lapangan. Iya. Dari pancen ngono ae wis ora ta lewat, mantare kayak kenyae tak amane. Digocaki nggo sepeda motor lo. Gucaki lho, gucaki wangi lho. Jamane. Tukoni rujak, boleh soal tuko, boleh aku buat tukoni rujak tak kayak hadiah sunat gratis. Sunat. Rujak, tak berdei ke anggeri soal nganu, soal jawab tak kayak. Yo, mbak uji. Yo eh, iku lo tak kayak rujak, anggeri kue soal jawab dengan pasti bener tak kayak rujak. Ayo berdei. Gampang. BH itu gunane nggo apa? Bar kok iso kok tak kae gratis. Lho ora saru kowe pikiranmu sing ngeres ae BH iki gunane nggo apa BH? Kowe lo saru sing saru kowe, aku gak saru kowe. Wah, ngono kok sekolah. Sak sekolah ta to. Tak budhe kok gak iso. Kang ngerti gunane BH. BH iku gunane untuk merangkai kata. Kowe nulis basah. Yo kae kowe pemen nulis basah, basah gak karo BH kanggo wong merangkai kata iku. Goblok kowe nek nggo wadah kuwi jenenge kotang, goblok.
Pintau. Yang kedai pintau. Oh, sing jawab iki lho, pikirane ngeres ora iso kowe kok. Rujae, monggo sami mampir wonten ning pedagang rujak Lek Goang rujak. Lek aku tak nyanyi lek syuting lek. Dengan kunci yang memang hilang ini. Cale. Dengan ku hilang. Ale. Maju lek. Ku hilang. Waduh. Coba. Kacamata enggak. Tapi gue udah bisa pakai gratis. Iya oke. Baju tidur itu dipakai pada waktu. Salah goblok. Salah. Ora iso no. Weh, celana dalam itu dipakai di mana? Di manuk. Di dalam. Goblok, celana dalam kok dipakai di dalam? Goblok ya. Ala-ala ngono kok sekolah ga iso. Le, depane le. Celana dalam itu dipakai di kamar. Goblok kowe. Kowe iki lho. Action. Paring-paring saokat, asak anu saya klase, pulau pas kesandang tangan le. Ini lu, oh cintaku. Le nak cegatan ya, pasti ini. Masa? Cegatan nih, neng kantor itu lo biasa lapangan budaki naik lu. Budaki kue kanu, yo, sing hati-hati ya eh. Apa tinggi? Bisa lah, darono. Yang penting aja ngalor. Wong ning SMA Negeri Budaki. Ora apa-apa, sing penting anu hati-hati. Ora apa-apa kaya sang wakil lah, ora apa-apa kok kayak gini. Ora sang wakil. Iya, sing hati-hati ae wong jenenge nek kegiatan. Aku dhewe ya wedi kok. Iya, kegiatan. Lapangan. Mana? Kalau. Oke, sini bocil-bocil, guys. Orang tolol ini. Ini YouTube lu kan. Ini orang bodoh, motor blok. Pakai helm itu dipakai di mana helm? Kepala. Salah. Iya. Helm bokong. Salah. Kendaraan. Di polisi. Syuting di rambut di jalan salah di rambut di ratan jepot ayah kok di rumit di rambut jepot apa sih matematika gak bisa matematika nah, matematika gampang matematika kowe iso mbedhek tak kae rujak iki lho kabeh eh iya rujak syuting lek iya syuting lek rujak lek penyegar, penyegar. Mus mekah kompokan. Manis, manis apa pedes? Dono lek ya. Lek, lek, iki semekan ya lek. Wes ya. Halo. Halo. Tak shooting nih. Dua ekor tu shooting. Ber sing tuku-tuku di luar anu jatung kok ndek ngerti bakuang liwat iku bermerangsang. Merangsang dikarenakan buahnya itu mengandung cinta, mengandung vitamin. Emang iki sekolah masuk hari pertama iki ya niki mulai. Iya. Kapan pintere to lele. Tak nunggu. Iki tak budhei. Tak budhei gemukan. Jeruk vitaminnya vitamin apa? Jeruk itu vitamin J. Loh. Kok ora iso jeruk? Vitamin C iku ora jeruk. Vitamin C kok jeruk? Ceri. Salah, ceri yo vitamin C.
Lah vitamin ini apa jajal kowe ros ora ayo. Vitamin. Ngerti. Nang sekolah kok ora ro. Vitamin itu adalah zat yang diperlukan untuk tubuh. Umpamane kowe ngono. Awakmu iku ireng, pisane kuning diapakno dikek vitamin apa? Dilabur gamping. Cukup sekian untuk kali ini bersama pedagang roda yang ganteng sementara